Ya. Oh, yo amin ya Allah, amin. Matur nuwun, amine banten dhewe mugi Gusti ngijabahi ya Allah. Saling melengkapi iya. Ini iki lho Mas. Soalnya kenyataannya ora harmonis lagi ane. Sopo kuwi? Kuwi lho. Nglajahaken suka parisuka serang kadang-kadang Baskara pimpinan Mas Raden Mas Parno. Kok Raden Mas barang. Ya wau ingkang ngatur pambagya kala wau kan Baskara pimpinane Raden Mas Suparno. Kayak keturunan nang keraton ning Raden Mas. Iki ora Raden Mas. Lah terus gandeng ki wonge kyayine ora iso muni R. Raden Mas ya ngono. Oh, Raden Mas. Iya, Raden Mas ya. Tak kira keturunan saka kono Mas. Ora. Keturunane Kiai Slamet iku lho. Kuwi kebo iki. Masa keturunane kono. Penting kan kok kraton. Oh iya wis. Iya toh. Iki nyarengi para tamu ngerahapi pasugatan dahar. Oke, terus ngajak ning ndi? Ya ning kene ae katimbang iki kesampluk apa-apa. Nah, duh wong ayu pepujane ati Penake sebelah kiri apa kanan to? Lah yo kanan soal disuting kaya. Yo nek dianu to Mas, dirangkul ngono lho Mas. Nah. Kaya ngene wong nandang asmara. Yo jeneng anu ke nyawang karo sing dipeluk ngono lho Mas. Nyawang sing karo sing dipeluk ngono lho. Apa ta wakku dewe Kok wong celewu pengen kok apa ta wakku dewe. Ayo tak jak rono Mas. Nyanti Ini lho salaman iki lho mengucapkan selamat anu kanggo Mbak Manten. Iki kok wedi wong digendong kok wedi iki lho. Gitu jeno. ora ya ora wedi. Salim. Salim Mas Manten, selamat ya. Nggih Mbak Manten. Bahagia langgeng anggenipun bebrayan. Amin ya Allah. Botewa. Salim iki lho piye to? Lho, ibuke terus nutup pirung kok. Napa Bu? Aku penggondo to. Dikira badang sampean. Botewa. Meduna to wis tekan. Jawa takung. Pundi dibuang pundi? Kaline pundi kaline? Etan omah. Ibu Harni sekalian Bapak sehat ya, panjang yuswa, awet sing momong putra wayahipun rezeki lumintu. Amin. Kok nek nangis piye iki Nggo? Besok kapan katakan jejek lan wong jejere karo aku nyok. Malah jejere karo bayi sing kebak umpamakno nakoda tanpa prahu sasatsara ing Jolodri nyidam sari has ngapunten Pak Warno ngerjakke lagunipun napa Ibu Harni napa? Oh mboten ngersakne napa-napa. Terus wis manut to. Karepe manut awake dhewe. ngersake napa? Napa Bapak? Wuyung. Oh wuyung nggih. Iki
dindangdutke. Wah. Wuyung dindangdutke. Dadi Berarti ki langsung gaya. sing sekarane to ganjel ae lho. Ngangge diganjel mboten. Saking besan Nggih. kersane sing ganjel to. Ya. Larane lara ora kaya wong kanandang wuyung mangan doyan rajanan dolan bingung Kaya Mbak Desukini ya. banyak Mbak Sukini lho ngawur nggih Mbak oh lah Duku soma cendet apa ora trenya sawangan iki awakku sing kuru kelapa muda lakanono nggonku Jah. Ae. Oh, lah dalan. Gonku lara ati aduh nyawa Kusuma nggih Mbak apa pikirane blank ae. Mbok balung janur maring usut mringkang Baskara Indonesia Manggar Serangan Pesona Video Shooting YSS Audio Sound System ipun Asoy puncak cendek ra iso ngadeg masuk larane lara ora kaya wong nandang wuyung mangan ra doyan rajana dolan nang omah bingung bagus lopo muda lakanono nggonku nandang pronto wite pari menali nggonku lara ati aduh nyawa kaya pasangan antara ketek dan munyuk ini. iya waduh kan kebun binatang jadi aku munyuke kowe beruke Iya. jadi munyuke lagi mik karo beruke Wah, wong edan Ya mie yo di Sangkrek malah do nyor-nyorke tenanan. Jare mie. Mie etok-etoke ora kok tenanan. Yo jenenge
menghayati peran nih yo sing rada tenanan to. Menghayati. Lha apa mau nek dikeki mik. Aku to genah arep no. Lah iya nyo. Enggak. Malah mau iki. Pokoke ram bisa iki. Bapak, Kang wonten mriku anu ketinggal mboten Mas Suncak. Ketinggal nggih Pak nggih. Rakit tandase tok ketok nggih. Apa to kowe iki? Ya rono lho. Wong edan. Nah, gocekan kono lak ketok. Rakit tandase tok. Sacet tenan asline kowe iki kok. Nah, kono kuwi lho. Apa rada rene rada munggah kene iso ora? Wis kene. Lah iso ora wong lanang kok ora iso lho. Jangkrik ora iso ya. Munggah iki lho. Ora iso. Lanangan model apa kok Wis model ngene iki arep barang lho. Aku kok. Pikir aku ki ra mbok doke genah ra iso medhok lho sih. Lambu ya karepe. Dodo apa kok sih? Apa pancen teko? Hae. Mbok balung janur. Mari ngusut ringkang nandang uyang. Hae matur suwun. Dokno sik ora matur nuwunan. Doke sik. Masya Guyon yo guyon. Lho, busuk ini ora Lho. terimi. nah, nggih. Ora terimi. Alah digendong busuk ini alah. Lagi tobat. Jaluk mik lho Mbah. Jaluk mik lho Mbah. Wah iya. Wah aku kaya templek wis trembesi aku. Yalah. Walam. Sembah nuwun Mbak Sukini, sembah nuwun nggih. Mbah nuwun nggih. Nggih. Ngerti ra? Ngomong kaya ngono. Mboten lali. Ngerti apa? Hah? Yen wong nanduri apik ki ya ngunduhi apik. Nah, Lah nek mau bar nandur apik kowe. nandur apik. Nandur apa? Jajakke kowe wingi kae. Sing bayar sapa nek Lah kowe radok kowe. Sing bayari sapa? Nanduri apik dadi apik. Kowe dadolan sego to yo. Lagi